omong kowe. Yen to ngesi aku utawa kowe ora iso nuduhke wong tuaku jenenge sapa, bapakku sapa, ibuku sapa. Papan sing gumandul tanpa cantelan iki bakal obrak-abrik. Guntur geni guntur angin sirnakno bocah iki Guntur. Ulun ora kajen. Wela dalah. Nggih yen to kita nakokke sapa sejati wong tuwa kita ulun ora ngerteni. Wah nek ngono kowe gor padha karo dewa-dewa liyane kowe tak gajul ya. Kanjeng Rama. Piye Tresnala? Kula nyuwun pangapunten. Teka paduka mrepegi kaliyan unggiwanipun ingkang putra pun Tresnala. Teka panjenengan mlengos kados mekaten. Tresnala, anakku, atmajane ulun sing banget tak tresnani nggih Cahayu. Sing gedhe pangapurane bapakmu mergo aku iki wong tuwa sing ora iso ngerteni kahanan. Mergo aku iki wong tuwa sing pancen ora iso nuruti karo kekarepane anak. Nggih. Cahayu Tresnala aku apuranen dosane bapakmu. Wonten menapa Kanjeng Rama teka panjenengan rawuh kanthi pasmun ingkang kados mekaten. Tresnala kaya-kaya ngasi ora kuat nggonku nyawang pasuryanmu. Yang mergo dawuh sing tak tampa saka eyangmu ya kuwi Rama Pikulun Manikmaya. Tresnala aku njuk ngapura, aku njuk ngapura Ger Cahayu ngapuranen bapakmu. Kanjeng Rama kula aturi paring dawuh ingkang tetela. Sampun tawang-tawang tangis kados mekaten. Wonten wigatos menapa? Wonten perkawis menapa sing ngandika rawuh wonten ing mriki kanthi masemon ingkang kados mekaten. Wah. Dewa. Kudu ngene lalakone Bathara Brama. Kudu ngene lalakone anakku Tresnala. Wonten timbalane ngadhawuh dawe yangmu pamanmu ya kuwi kaya kadangmu ya kuwi si Tresnala kepengin mengku sawijining wanita ya widodari nanging utu kok widodari liyane ning kayangan nanging sing pengin diwengku kowe. Sing pengen diwengku kowe Tresnala apuranen bapakmu. Aku mung ngundi dawuh saka Rama Pikulun Manikmaya yen to aku kinen misahake anggonmu mangun bebrayan kelawan Arjuna. Sak temene abot nggonku bakal matur karo kowe. Ning dawuhe Wang Pikulun Manikmaya yen to ngasi aku ram ngatur apa kang dadi dawuhe Wang Pikulun Manikmaya. Aku bakal dicemplukke ning kawah Candra Dimuka selawase urip tanpa pangapura Tresnala. Om Dewa teka kawontenan kula kados mekaten. Mboten mangertosi ajeng kalian sinten malih kula gesang menawi mboten kalian Pangeran Arjuna. Dewa kula nyuwun pengayoman. Kula nyuwun pengayoman. Menapa iki
kedah kados mekaten lapan kula. Kula nedhengan cek jabang bayi ngandhut jabang bayi. Sabta Candra yuswanipun kenging napa ya arep ditinggal karo bapakne. Dewa kula nyuwun pangayoman. Oh, apa Yayi garwaning pun Kakang teka Yayi garwaning pun Kakang tawang-tawang tangis kaya mangkono diajeng ayo matur kelawan pun Kakang aja duweni rasa jiga lan merkewu lagi wae Rama Pikulun Bathara Brama mungkur saka kunarepanmu teka kowe tawang-tawang tangis kaya ngono ono apa ana apa diajeng garwanipun Kakang Cahayu Pangeran Arjuna oh kedah kalian sinten malih kula matur kedah kalian sinten malih kula gesang wonten ing Madyapada menawi boten sareng kalian panjenengan lho sik ana apa teka diajeng matur kaya ngono Rama Pikulun Bathara Brama rawuh wonten ing mriki nedya misahaken anggen kula lan panjenengan mangun bebrayan wonten ing Madyapada Gusti wigatine sing cetha kepiye teka Rama Pikulun Bathara Brama paring dawuh kang kaya mangkono panjenenganipun nampi dawuh saking Hyang Pikulun Manikmaya bilih kula nedya dipun dhaup dening Yayi Dewasrani kula boten mangertosi kedah kados pundi kula boten mangertosi kula nedya gesang kalian sinten malih menawi boten sareng lawan sengandika Pangeran Arjuna oh diajeng garwaning pun Kakang maratelak matur kuwi tresnaku lan tresnane diajeng manunggal nyawiji ora bakal iso dipisahake dening apa wae nanging wanti-wantiku yen to pancen anggone awake dhewe mangun bebrayan urip bebarengan iki mono kodrating Gusti awake dhewe urip bareng mangun bali wismu mbuh srana apa wae sing bakal misahake tresnane awake dhewe ora bakal iso wigar mergo pancen tresnaku lan tresnane diajeng wis manunggal manggal nyawiji dadi siji nanging yen to pancen kodrating Gusti aku lan diajeng kudu pisah legakno lilakno sekanthi ati sing legawa pun Kakang bali ning Madyapada lilakno selawase urip aja golek jenenge Arjuna meneh Drusana oh nang ndi kok lah kok jebul nang kene batu-batu lah
Kowe gember iki ngopo? Kowe nangis iki ngopo? Lebay timen kowe. Ayo. Dewa Srani iki lho calon garwamu iki lho. Wah, edan-edan piye. Kakang Mbok Dresanala ngopo? Ora caturan karo kowe. Wela jala. Ya dicedhaki ana wong ngerti ngono kok ya kowe iki mbok ya sing peka. Iya. Oh lah jala. Kakang Mbok Dresanala. Ayo. Arjuna wis lunga, Arjuna wis ora ana, ora usah digoleki meneh. Ora usah digoleki meneh wong sing wis ora ana kok digoleki wong sing wis megat karo katresnanmu kok tok goleki meneh kowe iki wong kepiye jane? Ayo Kakang Mbok. Kakang Mbok Dresanala marep rene. Marep rene ayo ladenana brantaku Kakang Mbok. Loh. Wong kok senengane malah ora cekat-ceket lho Batu Bat. Cekat-ceket kados pundi? Dresanala mlayu ya diuyak. Kok calon bojone mlayu kok ora diuyak. Weh lah dalah, kula ki wong kok goblok lho ki. Yutama ngambararum sangkusuma yatal mawara matu pronto mbah lah dalah omong ngarep tak sawang masuryane kuwi kaya sengit-sengita wah lah dalah coba tak nembang sak rambahan wae mbok menawa swaraku iso ngluluhke atimu. Ora usah sing-sing. Engko kakehan perceka. Walah dalah. Aku arep nembang. Keparengno Kakang Mbok. Sak karepmu. Nembang karepmu ora karepmu. Tulung sewangen. Sakarepmu anjas mara ari mambi ayo rasuki mesmira ula mutan urung layon piye suaraku apik urung nyentuh atimu urung swara kaya ngono larasan bener pi ora lho arep nyanti wah Kakang Mbok rene angka sing urung rampung iki gendhinge ora usah dadak kakehan perceka arep nguyak lho dadak ngonekke gendhing barang wah edan iki wis entuk sak kloter iki kok kloter ping pindho nganti kowe ora luluh karo aku wah edan wirang bebarang Kakang Mbok wirang karepmu ora ya karepmu ning kene diuber Dewa Srani mlayu rana di kepung durga iki ngopo kowe ayo ngrasani karo aku ayo kowe janji ora gelem
ngladeni karo anakku Dewasrani mo. Aja takon dosa lho kowe Dresana lho, aja takon dosa. Ayo diteruske gendinge Dewasrani. Nggih. Panjenengan kesah sekedap. Nggih ndak dados obat nyamuk. Ya wis sak karepmu kono, bantu-bantu, Pak. Ana wong tuwa kok digusah. Wis kono doyang-yangan kono. Tan apa ora? Wis Dresana lho aku lali Kakang, Mbok, aku lali. Wis becane awak mami. Sabar ngono ra kesusu parine jembar-jembar sawahe lemu-lemu biyo nyenggaki rajigus anu kewalik sawahe jembar-jembar parine lemu-lemu kaya Kakang Mbok Dresana sing lagi meteng biyo pancen nek wong sing lagi ngrebini iki bah demeke ora ilok-ilok ayune ora sebaene biyo Dresana lho apa kok meneng lali Dresana lho cakepane apa aku lali Dresana lho saiki oh ya ha iya wah jan wis ora iki limbukan meneh wae apa ya aja gawe wirang besmo dadak tinggal ngendi mbuh ayo pring ayo Kakang Mbok ladenono karo brantaku ning nganti kowe mengko ora gelem ngladeni karo brantaku kowe mengko bakal tak ruda paripeksa diruda paripeksa mengko terus ana nggon berita mlebu widodari di perkos Kanjeng Ibu kula aturi kendel riyen wis kono iki kabeh kegayuhan mergo pancen ya omong aku mung iso ngethukke wae Dewasrani inggih matur sembah nuwun sameneika kantun kula ingkang badhe ngraketaken manah kula kaliyan manahipun Kakang Mbok Dresana lho ayo Kakang Mbok Dresana lho ayo ladenana brantaku selak ora kuat ngampet brantaku empeten dhewe wis golek piranti liyane sak liyane aku mbuh apa sabun apa lho rak kurang ajar to jenengan ayo ladenono brantaku ladenono dikon ngladeni mbokmu waduh ana dalan kok iki malah ora ana jedule iki dalan kok ora ana teruse walah aku kelangan lacak
aku kelangan lacake Kakang Mbok Dresana Wahidan. Wadyabala Tunggul Malaya nyebara golek Kakang Mbok Dresana. Goleki, ayo goleki. Oi. Woi. Sangate Sutama Gusti. Sasangka kasongan Surya Prabanya sumungkem keswa. Ong Arara suming sari-sari. Oh piye? Aku lagi ngombe rolingan karo kancaku iki kok. Wah, lah isih iki lho, isih iki. Piye? Kowe arep njaluk ngono apa piye? Ora. Ngok senengane krungu ngombe gedhek-gedhek ora. Wong iki ya dadi wong sing hidup sehat. Hidup sehat yo ben. Pilih aku ngene, hidup itu pilihan. Wah, hidup itu pilihan. Lah taala. Piye lek? Awake dhewe kudu piye kok au diawe ngene-ngene iki kepiye iki? Apa kowe ora nampa dawuh saka sinuwun Dewa Srani? Ora. Lah dalah. Kudu piye? Anggure nguber karo Dresana lo jare kelangan lacak. Waduh, ambok goleki nggo GPS. Ora ngawur ucapmu kowe senane ora. Njur iki kudu piye? Goleki. Aku karo Kang Darso. Wah. Golek ngetan. Terus aku Bima ngulon. Wah, ya. Wah, enak. Wah, aku tak mampir nggone lek ipung sik to. Ayo budal dhewe ngayahi kewajibane dhewe. Oh, bagi tugas. Ayo budal saiki. Boy. Boy. Ayo budal, ayo. Kepiye? Wah wis. Engko sik iki mbok menawa ana dalan liyane wis ora ana. Iki wis kaya ngene iki kahanane kok. Ha iki ning atase Drusana lho ki mapan ing swarga dana iki iso malah nganti medun ning jagat. Ayo mergo mbok menawa wis kesengkan nggone duyak karo Gusti awake dhewe Dewa Srani. Ayo. Iki apike awake dhewe bali wae. Bali wae piye? Iki ora entuk gawe. Cabaraning gawe. Lang kok nek awake dhewe kethok gulune, kethok gulu yo ben. Wis ana ndase tingil-tingil ora apa-apa. Wah, kowe iki kok ngedeg-degi ora senengane ra. Digoleki mbok menawa nemu ora ana. Iki wis dalan buntu watu gedhe nutupi dalan. Mbok menawa kono isih ana dalane, aku wis tau liwat kene iki ming kali kok. Wah, edan. Njur kudu piye? Neng ngendi nggonku goleki malah nembang sak geleme dhewe ras. Ayo digoleki mbok menawa
Mengko nang sekitaran kene awake dhewe nemu. Awake dhewe ketemu karo Drasanala lho sik. Sik kaya sapa wong wedok ayu? Endi? Mengowo. Wah, lah iki Drasanala wahidan aja mlayu. Oh. Piye ae? Kowe kok ngeplaki aku. Kowe iki nek wong goblok, roh mlayu malah kami tonggon. Piye kae? Waduh. Aku nek nguyak wong wedok ngono kuwi malah ketentos sing ora-ora. Aku wedine nek kono 50 Mas ngono. Wah, kowe iki sok ngrekasake wong ora senengane ora. Njur iki piye? Wis keduan wis kelangan lacak ya matur suwun. Aduh edan iki. Awake dhewe sengene, sengene ora masalah ora. Waduh. Ketiwasan piye? Wah edan. Dewa sapa ya? Drasanala. Aduh kula gugup. Kula gugup Drasanala, kula uyak mboten candak. Jebul tenpunipun ndelik wonten ing sela ageng. Wala dalah Kakang Mbok Drasanala kowe tak uyak mangsa bro ora bakal kecekel. Aja diundang dewa serane keparat. Ngapa? Kowe ngapa marep rono? Wajan aku ndelok sinden ya, Pak. Mau tak kira sing pojok kene dhewe iki bali lah tak inguk kursine ra ono. Wis ngedeg-degi ora. Iya isih gara-gara urung lunas ya. Ayo. Kowe iki senane ngono ora. Njur piye iki? Kae tututi Gusti awake dhewe ora. Semanten Sang Drasanala mlajar kapiyandhem awit den bujung dening Sang Dewa Serani. Jatuh kesandung syukuring Sang Drasanala anyaruk sela sak temah dawah ngalumpruk Sang Drasanala. Dados sakuling mangki kaya ginelak wancine tulising dewa karyaning para pujangga. Ing kono karaos musik mubang jabang bayi arsa mijil saking nggo karepmu miyak langsing kiri brol mijir jabang bayi pekik warnane. Pandhawa tata gati wisaya Indriyaksa sora maruta pawana bana margana samirana lan warayang lho teku tau ya kok malah jobol iki karepe kepiye. Oh lah batu Mbak. Drasanala meneng Betari Durga. Lho. Anakku ngger kowe ngerti padang hawa. Kowe ngerti padang hawa nalika kahanane wong tuamu tintren. Iya ben to yo lair karepe ora karepe kok kowe iki senengane sok kaya ngono. Kuwi nangis wae mbok disusoni Drasanala. Lah kok teko malah nglairke jabang bayi. Ngono kuwi lho wong nek.
Iki jenenge keguguran. Wow. Engko umure lagi 7 sasi. Wah, menawi mengaten anakipun Dresanala menika lairipun premium. Premium kepiye? Nembe Sabta Candra menika lho 7 sasi. Prematur bocah kok. Wo, menapa bayi tabung? Bayi tabung. Bayi tabung ki sing ngrebab kuwi. Welah dalah. Yer tak kadang. Dadi bocah sing bisa mikul dhuwur mendem jero. Karo wong tuamu kowe iso gawe dhuwurake derajate asmane wong tuamu ki cah bagus. Lan bisa tak kadang kowe sing keduga iso malesake. Lara atine wong tuamu ki rek, Pak, kene bayine arep bute kene ora. Itu karo bapakne. Wong aku mau iso ngidoni. Bocah ki ora tak perwasem kok mundak. Dadi gelak-gelake bumi kepanas. Ayo, piye? Gelem ora? Gelem urung anakmu wis lair kowe saiki aku ora ndek tanggungan ngopeni anak. Ayo. Anakmu wis arep modar. Ayo. Ladenono brantaku kowe gelem karo aku ya Kakang Mbok ora sudi. Wong ora ngerteni kahanan kaya dapurmu ora sudi nampa tresnamu. Tresnaku ya mung kanggo Pangeran Arjuna. Ayo. Kok sik to diitung. Janaka kae nek bagus nek dipetung ya pancen kae kondange lananging jagat lan suring bawana. Janaka kae kondang pelananganing lelananging jagat lan suring bawana. Nanging yen to dipetung baguse janjane bagus aku Arjuna kae iki mung menang kondang. Arjuna kae mung menang duwe jeneng ning nek dipetung baguse bagus Dewa Srani karo Arjuna. Ayo. Apa sapa meneh sing iso keduga memperbaiki keturunanmu nek ora Dewasani? Ayo. Janaka kae duwe anak cacat. Ayo. Kowe gelem karo aku? Ora sudi. Kowe iki ora ngerti kahanane wong lagi bar-babaran ditinggal bojone. Bingung aku kudu menyang endi neh, kudu lunga ning ndi lah kok kowe malah diangap ucapmu. Ayo to Kakang Mbok, ayo. Nek kowe arep ngerti udakara semene iki nan. Ayo ta. Nek janji kowe ngasih gelem karo aku lho, iki lho. Ora sudi, ayo. Apa kudu ndak geret, apa kudu ndak rangkul? Apa kudu ndak rangkul ngayamu? Ayo gelem ngladenono karo aku. Ora sudi ngladeni wong brangasan kaya kowe. Sang Betari Durga ingkang rikala semanten kang gendhong ponang jabang bayi atmajaning Sang Dresanala ing ciptaansa den lebur wonten ing kawah Candra-Dimuka tatkala semono anyarengi swaraning gunturaning nggih Sang Hyang Bathara menang ingkang sigra mapan wonten angganing sang jabang bayi kula.
Iku sik to. Lah kok iki wah. Lho. Iki apa iki jenenge kok molat-molat kaya ngono iki? Waduh yo. Wah. Bingung aku. Kok ujug-ujug tiba-tiba kowe ning kene iki? Sing nggawa aku rene sapa? Lah kok aku iso ning kene? Wah, edan-edan. Kok sik bapakku sapa? Apa bapakku ya sing nggawa rene apa bapakku sing nggawa rene iki mbok papan iki jenenge apa? Wah, kae tak sawang kok kaya ana tempat wisata. Katon gemebyar wah, coba tak luruke kae ning apa kae. Papak panggul mung gawing mungsuh papak bawat nyobentar bawat nyobentar kepapak nyomong gue ngaluto patuk-patuk batik ana bocah sapa kowe ana nom-noman ana bocah cilik kowe sapa? Kuwi anake sapa? Kuwi anake sapa kok nyegat karo lakune Betari Durga? Tanpa tata krama lah mbok ya njeluki mbok ya ngadep sing apik. Ulun iki dewa, ulun iki dewa. Lah kok kowe kaya ngono pangartimu? Ayo, kowe anake sapa? Anake sapa kowe klithian ya ini? Ayo bali sesuk sekolah. Ana wong kok cerewet lho. Saya gelem dhewe iki to ngarani ulun iki dewa. Dewa. Iya. Dewa kuwi apa? Gedhe tur dawa. Uduh. Bantu dewa kuwi para Jawata sing sinembat dening para titah. Ngono. Kowe sapa iki jenengmu? Kowe sapa cah bagus? Lah. Gandeng aku ora ngerti jenengku, mula aku arep takon, jenengku ki janjane sapa? Jenengku janjane sapa lan aku kok iso njedul saka nggon papan panggonan sing molat-molat kae jenenge apa? Sapa sing nggawa aku ning kono? Aku arep takon, bapakku sapa? Ibuku jenenge sapa? Wong ngono. Jenengmu sapa kowe? Teko kowe ora duwe tata krama karo para Jawata. Lah nek aku iso basa dakik-dakik ngono ya wis basa ket mau-mau. Ngono, piye to kowe iki? Umurmu piro? Kelas 3 SMP. Lho lho. Kowe wis ngerti sekolah barang kowe. Ayo. Aku mau ngarep takon bapakku lan ibuku jenenge sapa lan jenengku ki ya sapa. Lah kok kowe malah takon aku? Wong kowe ora ngerti ngendi sangkan mananmu lah kok aku ora ngerti ora kenal karo kowe aku ora tepung karo kowe lah kok kowe malah takon karo aku. Jare kowe dewa, aku tahu krungu. Jroning ngimpenku aku tahu kimpenan dewa kuwi wong sing ngerti lawan sak mobahmu sing titah. Jajali titah ki saiki omahe ngendi? Titah ki omahe ngendi? Wis rabi apa urung anake pira? Nomor WA-ne, nomor WA. Aja ngamuk gambar ngapur bantu. Yen to kita taken kawan panjen ulun-ulun ora ngerti. Jare dewa kok ora ngerti? Ora ngerti. Aja takon karo aku ya ngene aku ora ngerti. Wah lah aku dewa abal-abal kowe. Ayo jare kowe dewa. Jarene dewa ki jare wong ngerti mobahmu sing lah kowe saiki tak takoni bapakku sapa, ibuku jenenge sapa lan jenengku sapa lah kok kowe ora ngerti. Ayo tangi yo. Tangi yo aja kaya cah bayi. Batu ulun ora ngerti. Ulun ora ngerteni tenan, ora ngerti. Tuapuki raimu.
krama karo dewa. Ah, kowe ya dewa. Iya. Wah, layak kowe mlaku ora napak lemah. Ayo. Kowe sapa kowe? Kowe sapa? Ulun Bathara Indra. Lah kok teko kita ora tata krama ora basa. Jangkar karo dewa kowe. Nek aku iso basa mono. Aku wis iso basa mau-mau. Aku wis basa karo kowe mau-mau. Oh iya. Omahmu ngendi le? Takon omahku ngendi aku ya ora roh wong aku arep takon karo kowe. Ayo. Anane aku mrene iki mergo aku kepengin ngerti jenengku sapa, jenenge bapak lan ibuku sapa. Lho, kita iki kepiye? Kudune kita iki ngerti, soalnya tekan kene iki mergo digawa karo bapakmu apa karo ibumu. Aku ora weruh jenengku sapa kuwi aku ora weruh. Waduh. Njur kita karepe kepiye? Ayo Hendra. Ayo Hendra. Hendra. Pikulun. Ayo kowe wah kowe sing kondang kakean ngeslot kae to kowe. Ayo tudono bapakku sapa, ibuku sapa lan ngasih kowe ora nuduhke bapak karo ibuku nek ngono kowe gur padha sing jenenge Durga kae mau kowe. Wah. Iladalah kita bali yo. Kita ora gelem bali kita ulun bakal perwasa. Ayo. Perwasanen aku ajaran ngasih kowe iso ngalahke cah cilik kaya aku iso ngalahke kaya aku. Kowe nak sembah dalamamu selawe taun. Wiladalah. Bocah cilik nglelek ora jamak-jamak. Jangan panggil aku anak kecil, Paman. Ayo. Kowe ora iso nuduhke jenengku, jenenge bapakku lan ibuku kowe rak tapuki kowe. Iki ngopo to iki? Dhuwurmu padha karo aku 140 cm. Eladalah dewa-dewa padha bubar ora kajen mergo patrapmu cah cilik. Aja njeluk aku cah cilik. Ayo. Ayo kowe ora iso nuduhke sapa jenengku jenenge bapak lan ibuku. Kowe dewa to kowe? Kowe dewa. Jajal. Awak semono kuwi apa ya kelakon gedhe karo dawa. Ayo. Ayo kowe iso nglangkai aku. Kowe ora iso nuduhke bapakku lan ibuku kowe ya gur tak tapuki kaya dewa kae mau ae. Waladalah. Aneng cah bayi ngamuk. Aku tuh cah bayi, ayo. Aku tuh cah cilik, aku tuh cah bayi, ayo. Arep ngendel-ndelke jenggotmu le dawa ayo. Arep meden-medeni aku. Wah, jabut nyawamu. Jabutan. Ayo jabutan. Ora bakal iso mok caput. Jabut ora bakal iso mok jabut. Yen to urung kekarepanku arep njabut dhewe. Waduh. Iki cah cilik kok suwe-suwe omongane ndrawasi. Ayo. Waladalah jabut nyawamu dening Bathara Yamadipati. Ayo saiki jajalan Yamadipati jajalan cabutan nyawaku. Wah mati dening aku. Wah ngandel-ndelke kowe. Kowe iso ngalahke dewa liyane kowe ora bakal iso ngalahke Bathara Yamadipati. Ayo tangya nek pancen kowe ndya nyawa iki nyawamu tak klampeki. Duduh. Oke semut kok sik pindah rada ngene. Waduh ediane iki. Ayo dewa-dewa nek pancen iso nuduhke kayangan papan sing jeneng kayangan tak obrak-abrik sak gelembmu dhewe mau.
teko iki bocah sing wis gawe rusak kayangan. Ayo aja panggil aku anak kecil. Aja nyeluk aku bocah nek kowe ora iso ngalahke aku. Wela dalah. Nggir kita kuwi sapa? Kita ki sapa meneh? Kita kuwi kowe. Wah, aku kita. Nek ngono wis cetha jenengku kita. Kita aja kaya ngono ya. Ulun iki dewaning para dewa. Ulun ki sapa? Kok kowe nyebut ulun ki sapa, Hara? Ulun kuwi aku. Pola. Kowe jenengmu Ulun ngono. Dudu. Ulun iki Bathara Guru. Lho, kok sik aku malah bingung. Iki sing positif endi antarane Ulun karo Bathara Guru sing bener endi? Sing jenengmu endi? Ulun kuwi sebutan. Para Jawata utawa para dewa kuwi yen to nyebut aku nganggo ulun, yen to nyebut kowe kuwi kita. Berarti aku kita. Iya. Wah, edan. Aku mau main jeneng kita. Aku bagus-bagus kowe iki mau minta jeneng kita. Lah sesuk nek ana wong wedok arep tak hayang ora gelem karo aku. Kita aja ngawu gawar ngawur kita kuwi sapa? Aku mengarep takon bapakku karo ibuku jenenge sapa? Ayo Ulun. Ulun paringa dawuh karo kita arep takon bapak lan ibuku ki jenenge sapa? Ayo takono. Ayo takono ayo. Omongo kowe. Yen to ngesi aku utawa kowe ora iso nuduhke wong tuaku jenenge sapa, bapakku sapa, ibuku sapa? Papan sing gumandul tanpa cantelan iki bakal obrak-abrik. Guntur geni guntur angin sirnakno bocah iki guntur. Oh lah dalah. Kowe kok malah dolanan Mbang Api to kowe? Wong kok goblok. Ulah dalah. Ulun ora kajen. Wela dalah. Nggih yen to kita nakokke sapa sejati wong tuwa kita ulun ora ngerteni. Wah nek ngono kowe gor padha karo dewa-dewa liyane kowe tak gajul ya. Setan alas arek ngabruk malah endo dhisik ya. Bathara Guru tak oyak ora bakal mandeg nggonku ngoyak kowe yen to urung kowe iso nuduhke bapak lan ibuku jenenge sapa kemaran. Astu karo sidam sekaring bawana langgeng wiladala. Tekono bayi wingi sore sing ngrusak kahanan kayangan yo tak kandhake wong sing kawogan. Aja takon dosa kowe bayi wingi sore. Sang Mahayogi sawasnya semati mung gweng pacrapaan
an tanpa nian ningali madaring sasangka kang saking arganing arati pripun Gus? Sareng kula katimbang sepados ngadhep marang Resa Paduka Gusti kula Ndara Arjuna lah kok malah ketingal muwun pasemone Gus. Kula nyadung dawuh Gus. Ana dandang sangka sabrang apa rupa-rupane dandang laring dandang curiga miwah pedang cucu besi pulosane aja sira nyucuk Sri Sartono cucuan sarap sawane wong Sukerto amung pamuji teko Rahayu Wiyana mulya lah sareng kula dangu kok malah nuwun sewu jenengan kok tawang-tawang tangis Gus. Napa lah niku le? Wah, kene ora aku sing nangani. Gus. Ndara. Enten apa? Kok malah nangis niku sampean niku ya gene. Engko tisunya. Tisu. Dilap luwe. Wah, dleweran kaya ngono nganti ora. Enten apa? Niki lho. Bapak kalih kula kalih tunggal-tunggal kula pun ngadhep. Bareng kan iki kok. Mengkon delok wong nangis. Pripun niku? Wah, ra sumbut karo nek Kakang Sember. Kuwi duwit apa ora nek ora duwit tak kirim. Lah tekan iki sareng kula timbali. Lah kula niki niku teng mriki pun mengharapkan sampean niku teng mriki nggawa gepukan duit. Lah kok mana? Sampean malah nangis teng mriki. Kowe ora ngawur kowe, Ayo lungguh mburi. Aku ora tau ndek pamrih karo Ndara Arjuna. Ora tau ndek pamrih ya kono. Nek aku sing tak arep iki sing penting jatahe rokok wis kuwi. Kakang Semar, wonten dawuh. Ojo kaget aku kang praptu ning kene Kakang Semar. Nggih, kula pun ngertos nek jenengan teng mriki. Sing kono nek jenengan teng kamar mandi jenengan.
ora ngawu gawar ngawur. Bagong menengo kowe. Bagong menengo ora. Mlalu ora. Lairan dhisik. Engko nek sampak Dleng ngono sapa sing ngarep? Persiapan. Lah ra tenan usik. Pripun Gus enten napa? Kakang Semar. Kabeh iki pancen lelakon sing kudu ndak sandang. Lah pripun? Lah kok sampean malah ngeset kaya ngoten niku? Ngeset kuwi apa? Set niku artosipun sedih. Enten napa? Kula aturi paring dawuh. Kakang Semar, dina semono aku urung bali ning Madyapada sebab nalikane jaman aku dadi nalendra ning Kayewangan. Aku dikeparengake nggayuh widodari sakedhi kurang sawiji. Tumuli aku nggayuh ya kuwi atmajane Iwang Pikulun Brama ing swarga dahana ya kuwi diajeng Dresanala. Wekasan nalika semono aku didhawuhake wekasan garwaku ya kuwi diajeng utawa Yayi Dresanala ngandhut jabang bayi. Saiki wis wane Sabta Candra utawa 7 sasi malah dina sak mengko aku didhawuhi dening Iwang Pikulun Brama supaya pisah anggonku mbangun bebrayan kelawan Dresanala merga Dresanala bakal didhawuhake dening ya kuwi Dewa Serani ing Tunggul Malaya. Kakang Semar, mereka den prayitna semurire kopelek pongong teteani gandayane Trisunya Rama sasi kilar tengahing latar mileng lintang Bima Sakti. Pun kula ngertos. Kan maneh maya nika janjane umure tuwek ning uteke kaya bayi. Kula ngerti, mongko kedewasaan itu tidak dinilai dari usia, tapi dari mindset, cara berpikir. Lah nek maneh maya pun sedaya menika mang pasrahke kalih kula. Banjur aku kudu kepiye? Sampeyan mangsuhan mepundhen panjenengan Pandhawa, sedaya niki ning nganti dewa melu ana campur tangane para Jawata tulak sarike sing nyangga Semar. Aku njaluk pamit Kakang Semar. Ngatos Gus, kula kali anak kula tak teng mriki. Wis bali ta? Sing langit kelap-kelap katon bergenjang alis risang mawe gandrung separan katuluwu kermoyak mayek saking jasing bali ana wong pawakane kaya genthong kowe sapa? Meneng. Kowe takon karo aku.
ana cah cilik kowe sapa to, Lek? Takon karo aku ora duwe jeneng. Ah, kok ora duwe jeneng kepiye? Aku nguyak marang beburonku. Ah. Buronmu apa? Lah iki sarapan iki nggebak kowe iki. Kowe iki ngopo to, Gong? Wong nggo panjakku ding aku njalukno. Oh, Paulis to. Pancen iki wong ora eka tenan kok. Do ngenteni to iki? Lah iya no iki wis ora malah. Kowe sapa? Aku Semar. Kowe Semar? Ha iya. Kowe ngerti karo bapakku? Ah ngerti no. Sapa? Kowe sik kowe nguyak sapa? Aku nguyak karo dewa sing jenenge Bathara Guru. Yat langening kalangyan aglar pandan moncar. Pinoler kekoneng sumsara tetan padang. Wong nggone omah kok jebule. Ku mladu paron-paronan. Menengo sik lho. Lah nek kowe nguyak karo Manik Maya, aku jane ngerti bapakmu sapa. Kowe ora gelem ngandani aku, ah? Lah nek sing tau uyak Manik Maya, Lah nek sing tak takoki kuwi wajibe Manik Maya. Ah wong Manik Maya kuwi sing ngerti mobah musik ing titah lah kok kowe ora takon karo Manik Maya. Lah kok nek Manik Maya ora ngerti kebangetan dewa goblok. Manik Maya kowe bodho nek ora iso ngerteni sapa bapakmu. kagiat risang kabeh ranguri nanggul kinanggul kinempet kembet ing nek ngono kowe pancen ngerti karo bapakku. Ah ngerti wae. Bapakmu ibumu aku weruh, Ger. Iso. Nek kowe takon karo aku ki kapernah pakdemu. Kowe pakdeku. Nek sing wong nyawake gedhe dhuwur irunge kaya sosis. Waduh. Kuwi sapa kuwi? Aku Petro. Oh malah guyu. Ana wong kok jenenge Krupuk. Petro. Bocah saduk wetenge. Sing kaya kelinci kuwi sapa? Aku Gareng. Atas suarane. Sabar, sabar wae iki jan kaya kelinci tenan. Wah. Sing matane kaya ndok ceplokan. Aku takon karo aku. Iya. Ki ana jenenge. SANDYO Sandio. Kowe Sandia? Heeh. Ngapa kowe ku? Wis ora saing-aing. Aku Bagong. Aku Bagong. Aku sing cok ning nggon TikTok e lho, Mas. Apa sepil suara Bagong ngono-ngono. Kowe to wujudmu? Heeh, wajan wis ora. Aku terkenal. Aku ki cak outfit padake ra. Wis kono diuyak. Bathara Guru diuyak. Ngasih kowe Bathara Guru tau uyak ora kecandak. Sekolahane tutupan. Walah salah. Nek ngono aku njaluk pamit. Sapa kowe mau? Pakde. Pakde Sumar. Semar. Semar. Ya Pakde Semar aku njaluk pamit. Cah kok ngeleleng ora jamak. Sapa to kemere? Syah lungguh kene. Ayo. Engko tak kandhani ya. Ah kandhani ning kowe aja kaget. Ora. Kae mau anake. Lah. Apa iso neh? Heeh. Ngayal kanan ora. Sopo Pak Mbak aku taruh. Kene lungguh kene. Ya. Anake boyo. Wah, edan mula kok mirip ya. Ah mula lungguh kene. Wah. Nek ngono kae bendarane awake dhewe, Bendara. Bendara terus kayung yen. Ader.
Cakep. Kayak mau sapa Emir? Kayak mau sapa? Wis nyah, omong ngono. Kayak anake. Wah, apa iyane? Ngeget-geti ora. Wis sampeyan wah, kok iso kaya ngono kanane to? Mulane enek ora diawat-awati mengko malah gur gawe rusuh ning negara Ngamarta malah mengko ora prayu kedadane. Nek ngono aja ditutke sinambi tunjung. Wis. Nek ngono aja ditutke. Ayo wis makane ora usah kesuwen-suwen, Bagong. Mereka ten prayitna sumureres. Tresna sinayang manglung mintonaken dewe kramanira kanggo mitraning astaning hasta Werkudara. Apa? Wis seprene suwene Arjuna ora bali saka kahyangan. Lha apa pancen Arjuna wis lali karo kahanan donya? Wah, aku ora weruh. Janaka wae jlamrong kae pancen wis kecentrok widodari. Widodari 1000 buk nuti rabi kabeh karo Janaka. Ya ora apa-apa to, mosok kowe iki meri ngono lho ra. Wong ilmune dhuwur Janaka tinimbang kowe. Wah. Nyatane jaman wengi-wengi awake dhewe lunga bareng. Iya. Janaka sing ning ngarep. Iya. Lah urung-urung kok wis pethukan karo wong wedok. Pancen Arjuna kae nek ditaker rambute kaya kembang jambu. Ning kae ora sebaene yen dikon nglembuk wong wedok kae ora sebaene Koko Prabu. Siswa matur marang Sang Mahayogi Saraya prakati paran karasaning ya pangguti pati Arjuna iki Koko Prabu linggeng sowan lho lagi bali mongko kahananmu kowe katon kowe lesungkawa eneng apa Yayi? Sekawit kula dados nalendra wonten ing kayewangan kula dipun menangaken gayuh widodari sekedhi kurang sawiji. Kula anggayuh atmajanipun Hyang Pikulun Brama ing swarga dawana inggih menika pun Dresanala. Wekasaning sak mangke kula dhaup kalian Diajeng Dresanala malah sakmenika kula dipun pisah anggen kula mangun bebrayan kalian Diajeng Dresanala. Monggo Diajeng Dresanala menika nedhengan ndut jabang bayi Yuswa Sabta Candra Koko Prabu. Wis Siadi ora usah kuwatir. Siadi ora usah wedi. Kabeh iki pancen dalane kudu ngono. Nggih, kula ugi sampun saged nampi. Wis kene lungguh kene. Lungguh kene iki bakal ana perkara gedhe sing nekani awake dhewe Arjuna. Maina semobayang ngaruna katinetraning ukarapo sabdaning kugila ringane kara saketer
kini tungang ninggung lewu sing bene panca sewu-sewu kalapatanipun ingkang abdi nata Ndarawati tadah wadana pukulun kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Yaya Kresna ulun tampa guru kakekku aku ngaturake sembah basaku Kadura Yaya Werkudara ulun tampa pukulun kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk pukulun Yaya Arjuna ulun tampa wonten wigatos menapa dene paduka mlajar wonten ing mriki Kresna ulun njaluk senjata pitulung liripun kados pundi kayangan bubar mawut merga pakartine bocah cilik sing nakokke bapakne lan ibune Kresna lah kok iso kahanane kaya ngono apa ya pancen ana bocah sing ngrusak kayangan tenan kowe lah dalah Bathara Guru aja minggat lho kowe pangeneng ngalangjan aklar pandan muncar ora sangguyu kowe nek guyu sing putih meng untumu tok ulah iblis iki sapa ana ratu ireng tetek Nata Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Kowe Kresna? Iya. Lah kok kowe ora basa ora tata krama? Yen iso ngono aku wis basa karo kowe. Ayo. Sing mburi kaya gendruwo kae. Mikir jangkae. Kose Werkudara kose Werkudara kose. Wah, ngonek aku kaya gendruwo. Lah kowe rumangsa apa ora? Iya, lho. Nek rumangsa kok dadak ngamuk. Ora apa-apa. Wah, lho ngetrungi beti. Wah. Det. Wek. Sing gedhe dhuwur kae sapa? Iki adikku Werkudara. Werkudara. Gendruwo kuwi. Mbikira. Sing Werkudara sareh. Werkudara sareh. Sok sareh ora kowe? Iya. Wah, rasa guring-guring kowe kudu Baladewa. Ya ben. Kok senengane ora? Sing rupane bagus, rupamu kuwi. Sing raine bagus, raimu kuwi. Sing pasuryane bagus, kidul pasar dengkulmu melocot. Aku Warjuna saturing Madukara. Kowe Janaka ya Warjuna? Iya. Kidul pasar. Ngendi ana Janaka nyontor iki ngendi ana? Ngopo kowe? Werkudara sareh lho iki san bocah ndugal warisan tenan iki sajake. Wah, iki bocah sajake turunan Gendro. Gendro ya ben. Ayo minggir kowe, Nata Ndarawati Prabu Kresna. Wong ireng kowe minggir wong ireng. Lho, banget nggonmu nyenyamah asmane Nata Ndarawati. Aku nguyak karo beburonku. Beburonmu apa? Beburonku ya wit nalendraning para dewa. Aran Bathara Guru iblis lanat. Ngopo kowe, Mang?
banget nggonmu nyamah asmane Wang Pikulun Manik Maya Cetha kowe sing wis wani ngobrak-abrik ngayangan Suralaya. Lah nek iya pancen hooh, kowe arep ngopo? Ayo kowe arep ngopo? Dumeh kowe bagus ngono apa dikira-kira wedi? Aku ya bagus, aku ya good looking. Aku wani nek kon nandingi kridamu. Bayi wingi sone ora iso meneng. Ora ditata krama nungkak krama perung kupingmu. Mengke riyen, Gus. Saren. Hup. Ampun dikapak-kapake cah niki. Nek sampean dereng ngertos, nek nanti sampean mateni cah niki, mengke sampean getun mergo wis mateni cah niki. Ayo. Sampean getun mergo wis mateni cah niki. Ayo. Kakang Semar apa kowe tepung karo bocah iki? Ah nggih tepung terigu. Ora ngawu gawar ngawur lho kowe tak totok-toton. Mang totok. Semar wis sapa kowe entuk anak gendro ngono. Niki Kang Putra lho. Pak D Semar kuwi sapa? Niki Pak D. Kuwi Pak D. Ah nggih. Nggih niki Pak D Parti kucing niki Pak D Parti kucing. Layak to layak mukutane tretes prodo. Ah niki Pak D sampean niku jan sugih tenan. Niki hasile le niki paingan. Edan. Nek sing gedhe dhuwur kuwi sapa? Niki nggih Pak D, niki Kang Pak D ing Tambak Rama. Ing Jodipati. Waduh. Nek ngono aku kleru wong kuwi mau tak lokne gendruwo. Nggih pun nyun ngapura kok ya ora. Napa sampean guyu? Ora. Kresna kok ngguyu. Wagu. Nek ngono wong-wong iki padha ngerti bapakku sapa? Nggih ngertos to turine. Ning sampean kedah. Sampean kedah tanglete kedah kalih. Sampean kedah entuk jawabane nembe sah. Nek sampean takone kalih Manik Maya, kalih Bathara Guru. Nek ngono aku kudu nguyak karo Manik Maya. Nggih no. Kakang Semar rajane iki sapa? Iki jane sapa? Kula bisiki sampean ampun kaget. Ngaten. Niku janjane. Napa sampean? Lehmu ambekan ning kuping risi. Apa ya? Nggih Ture. Niku leres, kula ora ngapusi nek. Mula nek sampean arep mateni niki, sampean gelo. Kalih kekelangan anak to sampean. Lagi weruh aku. Nggih Ture. Perang gancur jengkulmu mlocot. Semar wis apa? Duh piye carane lek arep munggah? Sampean iki dhuwur banget ya ta? Ya junjung. Apa tenan? Wah, diomongi malah ngejloke ora. Niku tenan niku. Kakang Semar kuwi sapa? Sampean rasa ngerti kaya. Lecah bagus. Nek kowe arep ngerti jenengmu sapa, jenenge bapak ibumu sapa, kowe kudu njuk ngapura. Iso kudu njuk ngapura. Kowe kudu nguyak karo Bathara Guru. Ngono, Pak D Semar. Kleru meneh to. Mila nika nuwun sewu Gus Ndara Kresna, Ndara Arjuna napa dene Ndara Werkudara, sampeyan ampun nyawang bocil niki
kanthi penyawang lair tok sampean nampun napa nggih melihat anak ini dari sebelah mata karena niki potensi ingkang kedadipun sengkuyung menika ning mangsawang kanthi netra batin Gus saking gudha sang guru kula ya namutusa sang Sri jam 3 sewu-sewu kalepatan kula diagung Kakang Semar kaya apa ha ngapa keropiakan kowe ayo kok saya iki kok saya iki arep tak isahi kaya ana dewaku ora akan menah coplok bayaranmu ngedram oh ya ding mambengi kae kok wah jan Kresna wonten dawuh pukulun ingkang mayungi kelawan bocah iki amarga saka kalim puting manik maya ingkang isih nampa rembug manis mula kang saka kuwi ulun maring pitungkas marang manik maya dadi dewa kuwi aja sok kumalungkung aja sok ngegungke kelawan derajat pangkate wong manik maya mboten enten ngriki kok manik maya teng nika ndelik nika guru rene kowe sewu kalepatan kula diagung pangaksami syukur kowe mula dadi dewa kuwi aja sok ngagungke dumeh kowe ndek derajat terus ngiles-iles wong sing ning ngisormu ya inggih Kakang Semar kula nyuwun pangapunten aja njaluk ngapura karo aku kula nyuwun pangapunten iwang embi kula padha wenang manik maya wonten timbale ngadhawuh kita kuwi sakmestine utawa mbuya sakmestine dadi dewa kok ngegungke marang kadewatan kita iya sayekti kabeh mono pancen kita sing jarak sartane kita kang isih miyur bebudene isih gelem nampa rembug manis lajeng kula badhe dipun pidana menapa kemawon kula sagah pitungkas kula njomong kuwi mau aja sok kumalungkung aja ngegungke kelawan derajat pangkat kita iki kula nyuwun pangaksama pukulun kula nyuwun pangapunten pukulun wis giyake ayo kita ulun kanthi punduring makayangan manik maya monggo kula dherekaken pukulun dulu ana dewa kok di ngisore diweki oli iki ora pakartine Kakang Semar sapa meneh njok ngapura aku iseng aku roh nek arep teko mulo tak kocroti oli untung urung tak kocroti liyane pancen kita iki edan ora cuala edan iki Kresna wonten dawuh Bukulun satepene iki pancen kabeh iki mau iki bocahmu dhewe. Iya, kula mangertosi. Arjuna wonten timbalen ngadhawuh. Kita getun nek mateni bocah iki. Sebab kita mesti bakal kelangan anak. Liripun kados pundi? Kosek iki Pak Desumar iki sapa iki atik wong anek teko omongan hus. Kita menengah. Kita diem sik. Ulun tak ngendika sik, kita diem.
Iya. Angel ngono. Lah pancen bocah tunggal warisan. Arjuna mboten timbalan. Sayektine iki pancen atma jamu sing saka Dresanala. Karo kowe rikala semana iki bocah iki laire premium. Mergo pancen mung 7 sasi teko wis lair mes metu saka garbane ngeng ibu. Mula seksena ana gandeng bocah iki rikala semana dilebur dening Betari Durga. Dilebur karo Permoni ora kok malah lebur nanging malah tambah dewasa tambah diktaya tambah kuncara tambah gedhe wekasan bocah iki ulun jenengke Wisanggeni mergo bocah iki dumadi saka wisane geni nger. Anakku ngger cah bagus. Ora ngira yen to aku arep ketemu karo kowe. Ayo. Wong tuwa ngudulanan sak leme dhewe ora. Kewalik. Kleru kaya. Tak kira bening-bening ki apa jebulane? Iki sapa? Aku bapakmu Linggir Wisanggeni. Aku bapakmu. Kowe bapakku? Iya. Njur ibuku sapa? Ibumu. Ibumu wis pisah kelawan bapakmu. Waduh, aku kudu ngaturke bekti karo ibuku iki. Pandam sumula madangi jroning pasarean ing kengen napa sinuwun piye minyak wangine widodari kok ambune nganti aku ora cocok Kakang Semar aku ora jodoh mau empuk-empuk mau apa? Sampeyan ki kok senengane ora. Wah, yang. Nyubles sakleme dhewe. Ora ngawur. Widodari. Ya aku ya weruh. Ono apa diajeng? Ngapa? Kowe wis matamu kira omonganmu saru-saru. Ayo ngapura kaya. Petruk Kakang kandhani. Nggih. Kowe iki tuwek dhewe kok ora. Ayo arep nyanyi. Ayo. Kowe. Mboten, Mbak. Mboten. Colong pitikmu. Lena pangendamu, bangkokmu ilang. Kleru. Ambune wong ora adus. Ono apa diajeng? Aku dibojo karo Dewa Srani mati ing aku. Napa? Mengko iki lakone kok do tubruk-tubrukan ngene iki arepe piye to? Apa wis do ngantuk? Niki sinten Kiai? Kuwi anakmu no,
Bimane ning loro. Pripun? Aku kuwi Bima. Angge, Bima sing nika senes Bima sampean. Iki anakmu, ha? Iki anakmu jenenge Wisanggeni. Sing jenenge Wisanggeni aku, Narada ora usah golek rai lho kowe. Dume sing jenenge kowe kok senengane kaya ngono ra. Sedaya kleru. Wis ulun kondur makayang. Syukur ana dewa tak taleni. Ya kanari sirku arep tanggo dolanan layangan ora. Iki anakku. Iki sapa Pak De Sumar? Pak De Semar. Kleru terus ora. Niki Kang Ibu. Niki Kang Ibu Dewi Dresanala. Kowe ibuku, anakku nggih. Ora ngira yen aku iso kepethuk karo ibu. Iya, anakku nggih Wisanggeni. Ora ngira jebul kowe wis gedhe. Aku gedhe, wong niku diombeni banyu. Gek-gek. Niku dicit gedhe. Mbok bilih niku ngombe tangkur baya. Werkudara ki ra ngawur kae wong tuwa tok gejloke ben. Sange taun. Dresanala kaliyan Wisanggeni manunggal dadi siji ning negara Ngamarta. Inggih kok. Kowe Kakang Janaka Dewa Sarane Ayu Balya. Ayu Balya kowe aja nguyak-uyak karo bojoku. Saiki aku wis manunggal dadi siji karo Diajeng Dresanala. ora Kakang Mbok Dresanala kudu dadi duwekku. Kakean wuwus.